spesial buat Mbok Deginem sing ning pawon. Sapa sing lakoni lakon kang sandang dina kawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinku angraina jebul lipat ati aja kurang pamengku jakmu sarwa kurang dukung kabeh mau barang wis kebacut wakasane aku trimo manut yo kok ujune pituturku marang kowe wis kok anggap bakul jamu pinggir dalan gede bebasane koyo betet sewu oceane rati ngantekake aku rebak kalan gondeni kudu salumrahe kabeh mau aku ngremangsani ra bisa nyukupi kebutuhanmu yo ABK Audio. Sapa sing gelem lakoni lakon kang tak sandang dina lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinku angraita jebul lipat ati ojo kurang pamengku pemikakku sarwa kurang dukung kabeh mau aku wis kebacut mulane wakasane aku trimo manut ya bisa nyukupi